Aku ngerti ndek ben iki sampean pisanan melu aku ki numpak pedah motor, bapakmu ndelalah awan ya ora sare kondur ning endi? Ponorogo kono sampean karo bapakmu arep kecemplung ning kalen to. Nggih, Pak. Mergo ngantuk to. Nggih. Suaramu kok iso apik kaya ngono kuwi bapakmu Pak Wiji dalang to, Nduk? Sanes, Pak. Pengrawit, Sanes. yoga, Sanes, Pak. budayawan, Sanes. seniman. Sanes, Pak. Lah apa? Tukang cat. Tetep tak oyak, ibumu mesti sinden. Sanes, Pak. Waranggana, Sanes. budayawati, Sanes, Pak. seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Pakmu tukang cat, ibumu bakul kerupuk. Nggih. Oh iya, ning tetep disyukuri ya, Nduk. Sampeyan iki pamane gede wis entuk rezeki akeh to. Nggih. Sesasi pisan ibuke tumbasne sawah, renek eleke ngono. Ya. Ngapa kok nyekukruk lho? Mboten kiat, Pak kula. Iya. Iki sinden sing mulai naik daun. Ya, luar biasa wis. Mulai tren, mulai kondang. Ya, bimbingane Bu Kesi. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Ya, nggih. Daleme pundi, Bu? Kula saking Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo. Nggih. Sakniki kelas pinten? Kelas tunggal SMKI, Pak. Tunggal SMKI. Nggih. Oh iya, cita-citane pengen dadi apa, Nduk? Dados dosen, Pak. Apa? Dados dosen. Dosen. Nggih, Pak. Oh, alah aja sene tok lho, engko duse barang. Ha iya, Nggih, Pak. Kaya Bu Kesi berarti. Nggih, Pak. Oh iya, amin ya rabbal alamin. Syaraté sekolahé kudu sregep, sekolahé kudu pinter, ngono ya. Nggih, Pak. Ah, kaya ngono kuwi. Saiki sampean ning Wayut lagi iki to? Nggih, Pak. Ayo salam hormat karo para sesepuh hadi sepuh karo Pak Lurah, Pak Camat. Nah, matur dhewe. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ngerti ora? Kok malah guyui ngapa sebabe penontone? Mboten ngertos, Pak. Mergo lek ngomongi culun lek ngomongi. Dadi sing apik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaure mendhi Waalaikumsalam, mendhi ngono. Balane sing apik, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Lek salame aja kaya wong keluwen ngono lho. Nah, ngono sing sigra iki Agustus. Terus sampean bayake ya abang penuh semangat. Aja kaya wong cacingen ngono ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya wis iki jan genah fotokopine Kesi ya ngene iki. Nggih, Pak, madang, Pak. Ngono ya. Terus piye? Ayo matur piye? Kreatif. Ayo, ndang. Kula Umi saking Ponorogo. Ah. Kula Umi saking Ponorogo. Heeh. Kula Umi saking Kula Ponorogo. Umi saking Ponorogo. Heeh. Kowe arep sewengi arep ngono terus to? Boten, Pak. Lah piye teruse piye? Aturaken. Ngaturaken Nggih, sugeng dalu. sugeng dalu Dumateng dumateng warga masyarakat Wayut. warga masyarakat Wayut. Mliginipun Mliginipun Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat, lan sedaya para pinisepuh. lan sedaya para pini sepuh. Mboten kata lumpen. Mboten kata lumpen. Sampeyan ya. Nah, Dumateng sedaya penonton. dumateng sedaya penonton. Kanthi bersih desa menika, Kanthi bersih desa menika, kula nderek ndedonga. kula nderek ndedonga. Mugi-mugi Mugi-mugi warga Wayut warga Wayut tansah pinaringan katentreman lahir batin, keselamatan donya prapting akhir, murah rezekinipun, sedaya pinaringan gemaripah lojinawi kerta tata lan raharja. Amin. Bocah iki ning nganyelne to, kok nerokne malah amin lho. Bah. Terokno. Kedawan, Pak. Kedawan. Oh iya. Mugi-mugi pinaringan ayem tentrem lahir batin sedaya manggiya hayu lan rahayu ana gajah ketewer-tewer Pak Lurah nyuwun sawer
Bocahe manut men to dijelomprongne ora. Nduk, sampean lah wis SMA to? Nggih, Pak. Mbok aja polos-polos to. Lah ketok iki ora cocok ya aja diucapke, aja mek manut ae ngono kuwi. Nggih, Pak. Kalau sampean dadi wong terlalu polos, terlalu lugu, dihapusi engko. Nggih, Pak. Heeh. Dadi ya ditindingi di ketok iki apik apa elek, lek apik dienggo, lek elek aja dienggo dibuang ngono ya. Nggih, Pak. Heeh. Wis sewengi karo nggih Pak ngono terus yo an. Nggih, Pak. Iya, alah. Nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Ah, wis. Ayo mi. Pake karo buke mau rene ta sampean? Nggih, Pak. Ah, iya. Mergo kangen karo sampean. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Iya. Lah terus Pakmu sapa asmane mau? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji. Nggih. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wiji ana. Wiji sing ditandur dening Pakmu akhirnya sampean ana, ngono ya? Nggih, Pak. Ah, nggih, Pak. Iya. Ibumu sapa? Retnawati, Pak. Retnawati. Nggih. Triastuti Retnawati. Sanes, Pak. Oh, Retnawati ta. Nggih, Pak. Iya, lek Triastuti Retnawati mindring kok ya. Nggih, elok luar biasa. Ya, saiki nembang ya. Nggih, Pak. Jajal iki pilihen, Nduk. Sing kok pilih sing ndi? Nah, iki ana pamundhut neh. Sak liyane karyane Mbah Sukron uga iki. Wis, jajal. Belajar pinter. Maca. Nah, ya, Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak. Iya. Minta gending 1 Sinom Parijoto. 2 Caping Gunung. Gending diaturaken kepada 1 Bapak IR Ramudi. IR Ramudi. Jalan Jati Siwur Madiun. Terus 2 Bapak Sujadi. Strip ngetrap. Ngetrap iki apa? Strip, Pak. Strip ngetrap ora. Strip ngeten terus ngetrap. Ngetrap piye to ngetrap? Duka, Pak. Ngetrap. Ngetrap. NGETREP. Oh iya rasa kok jelasnya aku buta huruf no piye kok. Buta TRE ngono ya. Terus Demikian, terima kasih. Jatin. apa? Jatin. Jatin. Nggih, Pak. Sing nulis layang kuwi dealer mobil. Dadi kagungan usaha mobil, jual beli mobil ana dalem. Nggih. Buktine apa? Neng layang mesti enek gambare mobil. Ngono dititeni, Nduk, ngono kuwi. Nek dealer mobil biasanya neng layange enek gambare mobil. Ngono ta? Mboten enten niki, Pak. Alah, iki iso nyawang kok ora dicek sik diwolak-walik ngono lho. Mboten enten, Nok. Enek gambare mobil ora? Mboten enten. Oh, berarti wis menggok berarti mobile. Lah teng mriki malah enten gambare manuk, Pak. Manuk. Manuk apa mobil? Manuk. Mosok? Manuk. Yakin? Manuk. Sumpah enek manuke? Manuk. Delok-delok kene. Kowe aja ngapusi wong gerang lho. Lho ngapusi to, iki lho bilas renek. Ora enek manuke. Wonten, Pak. Endi renek kabeh iki lho? Yakin? Yakin? Sumpah. Sumpah. Demi Allah. Demi Allah. Oh, berarti pun mabur. Asem iki males kowe. Awas tak kepruk tenan kowe engko. Oh iya, manuke mabur, mobile menggok. Heeh, pinter. Heeh. Iya, ya iki lho sing disenengi Pak Desus ngene iki lho, Nduk. Ya. Iki neh kagem sederek dulur sedaya monggo pinarak katuran ngunjuk jamu dateng Barat Asrama Haji Jakas. RT 25 RW 7 Wayut depan rumah Ibu Marini, jamu air mancur Mbak Ning. Oh iya ngersake selawat dadar. Wis endi sing kok pilih? Nah. Sri Uning, Caping Gunung, sing ndi? Sri Uning, Pak. Sri Uning. Sri Uning ya? Nggih. Oh iya, iki saka pengusaha manuk ya, Sri Uning ya. Timbang sing apik. Ya, Sinebut pah lawan putri. Lho, kaya ngono suarane. Ayo. Terus, Nduk. Sri Uning Mas
Putri Kanjeng Sira Bapak pesen neng sampeyan. Nggih. Dadi waranggana ki ora mung pinter nembang ning moralitas, tata krama, sopan santun tetep dijaga ya, Nduk. Nggih, Pak. Nah, sampeyan pinter nembang sing ngajari sinten? Kula guru kula, Pak. Bu Kesi ngajari mboten? Nggih, Pak. Bimbing sampeyan mboten? Nggih. Nah, sampeyan iso kondang iki lak mergo dijak ning panggunge Bu Kesi. Nggih, Pak. Nah, sampeyan nampa amplop ora? Nggih, Pak. Jane upamane karo Bu Kesi ora diparingi amplop ora masalah. Mergo apa? Minterne sampeyan. Nggih, Pak. Nggih. Aja mentelengi aku to kuwi tak kandhane kok malah menteleng. Aku ngerti dhewe, ndiki tak lungi dhuwit ya to. Tak adahi amplop to. Nggih, Pak. Dadi lek tak paringi dhuwit, ngene matur nuwun, Pak, amplope iki dilebokne tas. Nggih, Pak. Ora kaya wingi kae. Tak paringi dhuwit amplop langsung kok buka ning kono tur kowe ngalih karo muni. Sithik ora oleh ngono kuwi. Nggih, Pak. Ya. Nggih. Gak pareng. Itu rezeki dari Gusti Allah. Pira wae disyukuri. Nggih. Ora kena kok ning ngarepe Pak Dalang terus buka amplop kuwi ora kena. Nggih, Pak. Digawa lunga sik tekan kos-kosan dibuka ora apa-apa. Nggih, Pak. Ning ngarepku dibuka ngalih karo muni. Nggih, Pak. Loro atiku ngono kuwi. Nggih. Ora oleh ya. Mboten asal. Ha iya, wis ngono dieling-eling ngono kuwi. Nggih, Pak. Diparingi karo sapa wae ditampa kanthi ikhlas. Nggih, Pak. Ora oleh ngono ya. Nggih, Pak. Ngerti? Nggih, Pak. Siap, nembang neh. Bebila wirat maya iki mau ngene Nduk saka Pak Karmuji ya karo Pak Pramudia iki layang iki mau gandeng ngene enek dhuwit 300. Nggih, Pak. Ya tembange ya sriuning iki mau. Ning lek iki tak paringne sampean kabeh kuwi ora trep ya to. Nggih, Pak. Kan sing dadi pimpinan wayang kulit lak Pak Dalang. Nggih, Pak. Bapak to. Dadi iki aku 200, sampean 100. Nggih, Pak. Heeh. Sing ikhlas. Kok baleni neh to malahan. Kowe teh muni apa ki mau? Gorene sik dhuwit. Mong diajari kejaba pinter nyinden, sopan sampun etikane dijaga. Aku wis kandha to, karo panitia diparingi dhuwit 300. Nggih. Paham? Nggih. 300 ya? Nggih. Lah, gandeng pimpinane wayang ki Pak Dalang, Nggih. sing 200 ben kene sik, heeh to. Nggih. Sampean cukup tak paringi 100. Nyo. Baleni neh bocah iki nih. Kon bersyukur kok angel ora sedo tak kei. Halah, Pak. Alah Pak piye? Lah Pak muni hu ning ngenyek aku. Mboten hu, Pak. Mboten hu. Yakin ora hu? Yakin. Nganti hu tak kon nyaur tikel lho malah. Nggih. Tak kei 1 balik 200 lho. Nggih, Pak. Heeh. Hu ora? Mboten. Nah, ya. Ayo, muni no. Mboten. Ayo, ngene. Walah. Lho, heh. Sik kuwi malah nemen kuwi. Kowe dipenging muni hu kok malah walah. Lah tirase Piye? mboten asal hu, Pak. Hu kuwi elek, walahe malah luwih elek kuwi. Nggih, Pak. Mergo kuwi sambat. Nggih. Paham? Paham. Enggak boleh kalau menerima rezeki dengan ungkapan hu utawa hu walah, enggak boleh. Nggih, Pak. Paham? Paham. Camkan itu ya. Nggih, Pak. Siap. Nyok. Ngono, sing pinter. Yo ngalah. Malah yo ngalah. Rene sik, rene. Wis rasa nggih yo ngalah, rasa nganti walah, rasa nggih hu wis. Nembang sik. Nggih, Pak. Ora dididik ndak dadi mata duiten kok ndak. Ayo. Nah. Lho, barang ra nyekel dhuwit lali ta tembange. Oh, alah tenan bocah iki ya. Nyonya wis.
Sembarang nyekel dhuwit lali ora. Ngaten nuwun, Pak. Nah ngono. Nganti tak swampluk ora. Yo. Tan ngira sri huning Sri huning gugur. Gugur ya apa, Nduk? Gugur niku gugur, Pak. Gugur niku gugur. Lah iya ngerti lek gugur iki gugur. Artine apa lho tegese? Gugur. Lah iya bapak lak takon to, gugur ki apa to, Nduk? Mosok padha karo sego ki apa to, Nduk? Sego niku sego mosok ngono. Nggih. Lah ya gugur ki apa? Oh, gugur ta? Lah kupingmu krungune piye mau? Apa krungumu piye krungumu? Gugur. Lah iya, gugur ki apa? Nggih, gugur. Nah, bocah. Ngerti apa ora? Gugur. Lah ora ngerti tegese. Yen ora ngerti takono. Gugur itu meninggal untuk para pahlawan. Nggih, Pak. Ya, Sri Uning ki ya pahlawan ning kono kuwi. Mula diarani gugur, enek wafat. Ngono ta? Nggih. Iki mati kabeh. Enek sing meninggal, seda, ngono ta? Nggih. Ngono kuwi terus apa mati enek. Enek-enek sing kanggo sing ora terhormat ki modiar. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Heeh, wis ndang nembang kok. Sinden modiar ya ya ndang. Dadi mustikane bangsa ya nyuwun tepuk tangan para penonton untuk Umi Hafifah. Elak bocah iki dan suaramu kok iso apik kaya ngono kuwi bapakmu Pak Wiji dalang to, Nduk? sanes, Pak. Pengrawit, Sanes. yoga, Sanes, Pak. budayawan, Sanes. seniman. Sanes, Pak. Lah apa? Tukang cat. Pak Wiji? Nggih. Oh, cat apa? Mobil, Pak. Cat mobil. Tetep tak oyak. Ibumu mesti sinden. Sanes, Pak. Waranggana, Sanes. budayawati, Sanes, Pak. seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Pakmu tukang cat, ibumu bakul kerupuk. Nggih. Oh iya, ning tetep disyukuri ya, Nduk. Nggih, Pak. Mergo Pak mulai ngecat mobil, Ibu mulai dodol kerupuk, kuwi akhire iso nggih ngragati sampean, nggih ngluwentah sampean, gedhekke sampean. Saiki dadi sinden sing kondang. Nggih, Pak. Aja isin ngakoni. Kula Mboten. anak tukang cat kudu bangga ngono ya. Nggih, Pak. Dadi isul nek sekolahan pas upacara, siap, saya anak tukang cat ngono kuwi. Nggih, ya. Pak. Ayo kudu tetek. Ayo, Dasare ya karo ibune dipangestoni tenan kok. Iki malah ya tindak rene ibumu. Kuwi mangestoni sampean. Nggih, Pak. Oh ngono. Dadi renek eleke sampean iki pamane gende wis entuk rezeki akeh to. Nggih. Sesasi pisan ibuke tumbasne sawah, renek eleke ngono. Ya. Ngapa kok nyekukruk lho? Mboten kiat, Pak, kula. Iya. Kok ngerti nek sawah larang to, Nduk? Nggih, Pak. Oh iya syukur lek wis ngerti kaya ngono. Sing baku bangun miturut karo bapak ibu ya. Nggih, Pak. Duwite dilumpukne ngono. Nggih. Aku ngerti ndek ben ki sampean pisanan melu aku ki numpak sepeda motor, bapakmu ndelalah awan ya ora sare kondur ning ngendi? Ponorogo kono sampean karo bapakmu arep kecemplung ning kalen to. Nggih, Pak. Mergo ngantuk to. Nggih. Tenan to kuwi? Nggih. Lah ya kuwi dhuwitmu lumpukno. Sing jenenge Waranggana ki yen numpak sepeda motor kena angin, sok-sok tenggorokane iso terganggu. Nggih, Pak. Dilumpukne tumbas mobil apa ngono. Nggih. Ya. Sakniki kan anu to, Pak. Sangu saking jenengan kan kula tabung. Nah, syukur terus. Terus sakniki kula sampun gadah ingkang rodone sekawan setirip bunder. Alhamdulillah. Syukur kok bapak lagi ngerti saiki to, Nduk. Apa mobil apa? Xenia mesti. Sanes, Pak. Avanza. Sanes. Kijang Innova. Sanes, Pak. Lah apa? Selepan. Dapure selepan iki apa? Lah mosok kowe nyinden numpak selepan ora? Sing penting kan setirip bunder. Oh iya. Sing penting setire bunder regane papat ya, Nduk. Nggih, Pak. Heeh ya, koclok. Nah iya. Nah iya. Nembang Nduk Sri Uning, karyane Mbah Sukron ya. Nggih, Pak. Siap. Yo.
Sri Hati Masih
Elok. Prestasi yang pernah diraih apa ae, Nduk? Juara setunggal lomba mocopat tingkat kabupaten kelas sekawan SD, Pak. Siap, jos kelas 4 terus. Juara setunggal lomba tembang mocopat tingkat kabupaten kelas 3 SMP, Pak. Wah, jos. Apa neh? Juara setunggal sindenan, Pak, wonten teng Blitar. Tingkat Umum. Nggih. Juara 1. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Elok. Tepuk tangan Umi Hafifah, hebat. Kaya ngene kuwi. Terus sinau terus ya, Nduk. Nggih, Pak. Oh, kaya kancamu, genduk ayu kae. Nggih, Pak. Apik dalang hebat. Nggih, Pak. Putrane Mas Yogi Bagong dalang. Nggih. Iya, mula sing apik ngono ndak kesaing kancane sampean iso kalah. Nggih, Pak. Mula sinau terus. Nggih, Pak. Gebu-gebu ora tau mangan kae prihatin. Nggih, Pak. Ayo kuwi mergo pengen kaya sampean yo an. Nggih, Pak. Wis gua bangga nggih Pak terus ya. Iya, heeh. Ya, Terima kasih.